Ora nanti kowe. Lah ya apel jangku to. Lah pokoke gablek cewek po. Lah ya duwe lah. Rumangsane kowe. Rai kok luwak kok ngono kok gembel meneh. Arek nyaingi aku ya rong kelas lah. Hah. Iki anak bro gembel apa ora? Kae dimati kae gembel kok ngono kon kaya dhewe ya ora iso lah. Ora mampu kok. Kerak sing nyepelek kayak aku mau kae. Aku kelingan jimat saka Bakarto. Semar mesem. Ajiku semar mesem. Wah, gantengnya. Oh, iya. Ngopo ini barang ganggu-ganggu tok. Dik, aku ganteng pra. Ganteng. Ganteng aku Masa sih? Lah nyatane lho wedokanmu ngomong aku ganteng. Lah gembel kok kono ganteng ora iso model kok kene iki yo. Dik, milih aku apa cah iki? Boleh kowe lah. Ayo. Lah kok malah kayak kepiye sih? Yo, Kok malah karo Ya. Dik, Modelan ngono iki kok. lah kok malah milih kae? Malah tuh kabur kabeh kae.